Hah? Bu, iki lapo? Berisik iki lho. Iki lho Pak, jajal terompet gua acara tahun barunan kebengi dan gak kalah karo konco-koncone. Iki apa acara tahun barunan nang ndi? Nang alun-alun Pak, karo ndelok pesta kembang api. Lapo nang alun-alun barang iki? Mbok nang omah no geno. Sekali-sekali toh Pak, kadang yo setahun pisan kok, ben gak bosen. Hmm? Aku mangan. Loh, nang ndi wong e? Gak ndang persiapan mangkat nang alun-alun kok malah metu dolan. Loh, Pak. Kok malah enak-enakan mancing nang kene? Lah bukan lapor ibu. Ya ndang persiapan apa? Engko bengi kan enek acara malam tahun baruan nang alun-alun. Persiapan apa? Yo ngecek-ngecek no motor nang bengkel ngono to, Pak. Mesinnya normal pora, bane gembes pora, ngono to, Pak. Motor iki motor normal, Bu. Motor perang. Ora mungkin rewel. Awas nek mogok. Wes, ayo mangkat saiki. Iki cek sore, Bu. Cek Padang. Acara nang alun-alun cek engko bengi. Urung ono kancane. Urung ono kancane malah beneran to, Pak. Iso manggon ngarep. Wes, ayo ndang bali. Ayo. Kilo Pak, trompetnya sampean. Go WC. Wong lanang kadane nangel ya ngono kuwi. Jenenge nasib kok, Bu. Nasib apa? Sampean mengak wis tak kandhani apa? Tak kon ngecekno montor nang bengkel. Kok gak gelem? Lah ngene iki nek mogok terus piye? Gagal acaraku. Wis kadung tuku trompet. Tenang wae, Bu. Ono agak sido acara nang alun-alun. Engko bengi kan ana acara dhewe nang omah. Acara apa? Bakar-bakar to, Bu. Sing dibakar apa terusan? Aku gak persiapan. Pitik yo ora tuku, sosis yo ora tuku. Mangkane aku engko tak mancing sik, lah engko nak entuk iwak, engko bengi kena nggo acara bakar-bakar. Alah, kesuwen. Iya nek entuk. Nek gak entuk piye? Iya Pak, sampean kan cek di ayam Bangkok. Kuwi kan yo kena nggo acara bakar-bakar. Ojo, Bu. Kuwi ayam kesayanganku, ora nggo belian kuwi. Alah, ra urusan. Bu. Mas, nunut Mas. Pak, pitike wis tak beleh. Wis siap dibakar. Sampean kari nyiapno bakarane.